Sangat ya. Alah. Ngene lho rasane ditresnani lho. Ora usah dadak drodos barang. Matur nuwun Jan. Ya. Kula ngelingi mbiyen kula tek urung dadi apa-apa. Ya arep saniki kudu apa-apa ning menika matur nuwun. Wonten ingkang kemutan lan ndongake. Niki Mbak Ira. Matur sembah nuwun. Ya. Dibuka dengan gending Masundan ya, Nduk. Ya, Mak, ya.
Ya iki mujudake akulturasi budaya. Oh iya. Antarane Jawa karo Sunda kuwi ora ana bedane. Sebabe Ayo padha-padha le endah, padha-padha le apik. ulah ya mak. Iya. Mergo iki dawuh saka Kementerian Kebudayaan. Iya. Iki menerapkan sartane nggunakake tema ya kuwi harmoni. Harmoni. Iya. Karo ya kuwi sadar akan pluralitas. Iya, sadar kebinekaan ya mak. Iya. Dadi mujudake sartane mbuktekke yen to Indonesia kuwi mawarna-warna sartane duweni keberagaman budaya ingkang ora sithik sartane akeh. Iya mak ya. Dengan adanya perbedaan iki ora ndadekake perpecahan nanging diakulturasikan, dikombinasikan, didadekke siji sak temah supaya bisa manggih kaendahan sartane tujuane nglestarakake budayane awake dhewe minangka warga negara tercinta Negara Kesatuan Republik Indonesia. Oh ya mak ya. Dadi ora bedak-bedake. Iya, kaya iki mbeng iki ingkang kagungan kersa iki sedulure awake dhewe, sederek-sederek saka Ponorogo, wis cetha wis ngarani nek Ponorogo kuwi dadi pusate reyok lho. Oh ya, Reyok Ponorogo kuwi wah wis luar biasa wondene panjenengane Abah Haji Abah Eko Bilowo ki nimbali awake dhewe kon nggelar pertunjukan wayang iki rak tegese gabungke mak. iya. Sartane perbedaan kuwi mau dipernis lho supaya aja ngasih ndadekake perpecahan malah ndadekake sansaya kuncaraning budayane awake dhewe ya budaya Jawa ya budaya Indonesia. Oh ya. Mergo riyok iki wis diakui oleh dunia nalikane tanggal 3 Desember. Oh ya. Wis diajokke lan sartane wis diakui oleh UNESCO sebagai warisan budaya tak benda ya mak ya. Iki perlu dijaga kelestariane, Nduk. Iya. Banjur aku ya mung urun rembug mergo wayang iki ya uga dadi warisan dunia. Iya. Wayang iki wis dadi milik dunia, ora mung milike wong Yojo, ora mung milike wong Solo. Iya. Lah aku ya urun rembug gandeng Riyok Ponorogo iki uga wis diakui oleh dunia. Iya. Tegese Riyok Ponorogo ini tidak hanya milik warga Ponorogo tok, Nduk. Iya. Tapi wis dadi kagungane wong sak jagat raya donya iki. Iya. Lah nek wis seperti ini ra, terus apa sing kudu dilakukan? Satane apa sing kudu diterapin biar ini ya? Biar tetap Riyok itu biar tetap lestari gitu loh, Nduk. Oh ya. Kaya wayang ki apa sing kudu dilakoni supaya wayang itu tetap lestari. Oh ngono. Nah, salah sijine melestarikan Riyok Ponorogo dengan cara tidak melanggar hukum konservasi yang sudah ada. Kayata sing wis terdapat ning Undang-Undang Nomor 5 tahun 1990 tentang konservasi sumber daya alam hayati dan ekosistemnya. Oh. Mergo secara khusus pasal 21 ayat 2 ingkang mengatur ya kuwi larangan terhadap berbagai tindakan yang membahayakan kelestarian hewan yang dilindungi termasuk memburu, menangkap, menyimpan, memelihara, memperdagangkan dan lain-lain. Oh iya, contohnya apa mak? Contohnya nuwun sewu kaya dadak merak. Iya. Kuwi supaya njaga kelestarian saiki wis padha mulai diterapke. Heeh. Wulu merake ora nggunakake merak ijo sing wis hampir punah mbok menawa kepara wis punah ning Indonesia iki. Iya. Terus supaya tetep lestari iki nggunakake apa mak? Nggunakake ya alternative nduk. Wong ya kuwi ra tujuane rak ya menciptakan sebuah kesenian, tujuane melestarikan dadi ora ana lupute. Iya. Menawi umpama nggunakake sarana alternatif ora nganggo wulu merak ijo sing dilindungi nanging di alternatifke ning merak India sing populasine isih akeh. Oh iya. Merak India. Merak India ki sing wulune disunggi si Kresna kan lho ning kene iki lho. Oh iya. Kayak merak India. Terus ya kuwi kan anu nduk. Apa? Nuwun sewu kepala riyok, istilah kepala riyok utawa barongane kuwi rak nek jaman biyen, jaman simbah-simbah biyen kuwi isih nggunakake kulit
hari mau. Oh. Bisa nggunakake kulit mancan asli. Iya. Lah gandeng saiki iki mancan kuwi dilindungi. Heeh. Mula ya diusahakan tidak pakai kulit harimau Sumatera sing populasine wis hampir punah, luwih-luwih macan Jawa. Nek jaman biyen sing digunakake isih harimau Jawa ning rak wis punah, dinyatakan punah nduk. Iya. Ning dialternatifke umpamane nuwun sewu nggunakake kulit kambing terus engko disungging sing motive menyerupai apa jenenge kulit macan kuwi apik banget. Oh iya. Kuwi dadi kunci supaya ngrembaka sartane budayane awake dhewe iki ora diaku dening bangsa kana-kana. Oh iya. Lah witekno nek awake dhewe duwe kesenian wayang, awake dhewe melu ndarbeni kesenian reog utawa diaku wong negara kana-kana rak ya nek saiki sah-sah wae. Iya, mergo pancen reog Ponorogo sartane wayang kulit iki wis dadi milik dunia, Nduk. Oh iya, Ya, ngaturake kula nuwun sartane iki awake dhewe sowan mrene iki sing ping pindho, Nduk. Oh iya, ana ngersane Abah Haji Agung Eka Bilawa ana ing Padepokan Surukubeng kene. Iya. Dalam rangka kirab Suro Agung Padepokan Surukubeng weh pandungane sartane penjangkane ya, Nduk. Heeh. Nggone keluarga besar Padepokan Surukubeng nguri-uri marang kabudayan Jawa. Ya Mak. Muga-muga Gusti tansah njampangi sartane Gusti paring pitedah sartane paring kemurahan sartane paring gampang karo keluargaku ya keluarga besar Padepokan Surukubeng. Ya amin. Semboto kang jinangka jumbuh kang kinayuh rayu kang kaestu basuki kang kaesti kecandak apa sing diuyah. Amin Mak. Ya iya. Melu mangayu bagya ngaturke panuwun uga ana ngersane panjenengane Rama Haji Eka Bilawa sebabe awake dhewe ditimbali karo panjenengane iki wis ping 3 iki. Oh iya, sepisan nalikane taun 2021. Oh iya. 2022 awake dhewe ya nganyari tempat iki, Nduk. Oh, jaman semono. Jaman semono urung dadi 100% kaya saiki sing dinggon iki. Iya. Terus sing tahun kedua tahun 2024 ya 2023 ya lupa gua pas nonton tuku proklamasi kae. Oh iya. Nah terus bengi iki sing kaping 3 matur sembah nuwun ngaturke sugeng lenggah wonten ngersanipun para bapak-bapak tamu undangan. Iya. Panjenenganipun Bapak Tugiyo Wiratmojo juga pimpinan 1 Badan Pemeriksa Keuangan Republik Indonesia utawa BPKRI pun Bapak Nyoman Adi Suryatnyana. Oh ya. Ugi penyanyi Bapak Maijen Purjoni. Ya. Ugi penyanyi Bapak Wakil Bupati Bu Wakil Bupati Ponorogo penyanyi Bu Lisdiarita. Oh ya Mak ya. Wah, saka Ponorogo rawuh mrene. Iya, ki merga para warga keluarga besar Ponorogo sing mapan ning Surukubeng kene iki padha nganake tasukuran Nduk. Iya Mak ya. Uga dilenggahi karo Kepala Dinas Pariwisata Ponorogo pun Bapak Judah Slamet Sarwo Edi. Oh iya. Uga Kepala Dinas Pariwisata Bekasi. Oh iya matur nuwun. Penjane Bapak Wahyu. Iya. Uga Kolonel PNB penjenengane Pak Urip Widodo ya lenggah. Oh iya iya. Ki randon acarane ora bengi iki, Nduk. Iki wis ket mengawan. Oh apa, Mak? Iya. Saka Lengger Wonosobo, grup kesenian Sekartaji. Wah. Ya kok tak jak ndelok Lengger iki malah dong. Sopo? Sing ngempul kae kok ya ora. Iya. Ayo. Rekane arep ngibing wis gila. Sampe yo joget maju kono meng linggo ning tenguk eneng mburi kempul kuwi ming. Iya. Ngono kok ya wis karo ngibing kok janene ora ketok pekne. Iya. Lah iki uga iki mau sadurunge kita perform ini ya. Oh iya. Iki mau ya wis ada perform luar biasa saka sedulur awake dhewe sedulur seniman Riok Ponorogo. Oh iya, sakpungkuse Pak sakpungkase kuwi. Iki mau wis diadani dilaksanani kirab agung banjur iki puncake pagelaran wayang. Oh iya matur nuwun ya. Awake dhewe rasa kokean perdondi, enggak usah banyak bacot lah ya di sini ya. Iya. Sing apa perlune wae. Oh iya. Mergo nek
Aku karo panjenengane Abah Eko Bilawa ki wis manjing sedulur. Oh iya, Mak, ya. Dadi wis ora sakokean atur sing werna-werna gek ngaturke apa wigatine. Oh iya. Ki yo ngaturke salam-salam kanggo keluarga besar Padepokan Surukubeng. Iya. Uga kanggo keluarga besar Mansatu Gunung Kidul. Aku sesuk bali mrene aku bablas ning sekolahan. Ora mulih sik, ora. Aku saiki arep dadi warga sekolahan kok. Oh iya. Sak karepmu iya. Uga kanggo paguyuban Mandagio iki padha rawuh mrene lho. Iya. Pamirsa live streaming YouTube dan matur sembah nuwun kagem sederek ingkang sampun rawuh teng lokasi. Oh iya. Ki ana dari grup Pandagio Pandhapen Dalang Kisem monitor live streaming mangke nyuwun geningipun dados ati, dadi ati. Tembang menika kula aturaken dhateng warga kula ingkang sami rondo saking Pak Kadus Mbaturna ya. Ki bilane Mbak Elisa sing dandan wis ke jam 4 sore mau nduk. Dadi iki nek awake dhewe kok kian cangkem, kok kian ngomong, iki malah ora prayoga. Iya, bilane Mbak Elisa ya disuwuni gungan supayane tindak panggung karo sapa? Karo Mas Kebul. Oh iya. Kebul sapa sing cetha? Mas Gareng Pancitan. Oh iya. Mas Kabul. Oh iya, Mbak, iya. Karo penyanyi Mbak Elisa ya disepati mawar kuning cok. Yo coba. Iya, wah jan piyai. Pangapunten lho Mas Yusuf. Pripun Mbak El? Niki kok dadi apa ngewingkengaken kula lan Mas Gareng Kabul menika wonten ngajengan panjenengan. Mboten napa-napa. Aku tak sing mingerono, Mbak. Oh, mboten napa-napa nggih, macange Yuli Mbok. Nggih. Piye Mas Gareng? Boten dados menapa. Boten dados menapa. Najan awakmu mingkingi. Mingkingi ki apa? Jarene bureni.
Mingki utawa ning burine yoga ning burine Mas Yusuf ning kula dalah panjenengan menika kan sowan Rama Eka Bilawa panjang yuswa Rama saged pinanggih malih piyayipun waduh seger waras blegas dan selalu ngayomi paguyuban Suruh Kubeng paguyuban Ponorogo panjenenganipun beliau Rama Eka Bilawa sampun sukses wonten Bekasi leres menika Mas Gareng saestu kula kalih Pak Eka Bilawa niku jebul kula nggih jumbul kepanggih pisan plek kula mlebu Pak Eka sing pundi nggih terus lemu-nemu piye ya ngomong-ngomong jebul mah ki boloku ning pasar Sugihan Pulung. Kaya wis tau ngerti ning Pulung. Pak Eko niku asli darah saking Laladan Pulung manggonipun tenggene kesugihan. Lah iya ngon kesugihan. Munggah sithik Bonagung rek. Bonagung ya. Bonagung alhamdulillah. Ora, kowe iki gareng Pacitan kok lek apal men tes apa nggon-nggon Ponorogo saking itunya kok kowe Pacitan pu Ponorogo kok saking apal. Aku ke asline wong Pacitan. Ning nyambut gaweku ki ning Ponorogo. Awit Siman niku pijeran Siman, Tranjang Siman, ning gone Tajuk Siman. Kula pun taun-taun teng mriku. Sak nyelempit-nyelempite nggon ning Ponorogo. Mboten kesumpan niku nuwun sewu yen tenggene pagelaran Ponorogo nuwun sewu niku dulur-dulur Ponorogo lho nggih. Nuwun sewu jenenge Pak Bupati wayangan nyeluk Gareng Paci. Bu Wakil Bupati wayangan sing ditanggap Gareng Paci. Ning gone wong mantenan cucuk lampah sing ditanggap yo Gareng Paci. Kuwi tek ning ngopo ya Mas apa mergo kondangmu apa le gecul apa le kepiye le dosen ning Gareng Pacitan? Ora ngono. Lah apa? Mergo manut karo murah. Kepepete ra dibayare ora apa-apa nek. Wah, mboten apa karo Pak Eko ora apa-apa Mas Yusuf. Wong karo Pak Eko ora sumelang karo Pak Eko wis pirang sasi kepengker wis lunas. Saiki kari nyaur utang. Aja ngomong ndasku mumet tak dibayar tol wae entek. Hebat lho wae kaya biasa Eko Bilawa Rama. Kombine menika ingkang rawuh nuwun sewu pusalane ngadil pucuk pimpinan wonten ing Laladan Kutha Riok Ponorogo. Beliau Ibu Wakil Bupati. Wakil Bupati Buli Jiatan wonten panjenenganipun beliau Bapak Yuda. Panjenengan teng Ponorogo kagungan destinasi wisata. Destinasi wisata yang luar biasa termasuk Telaga Ngebel. Ning nuwun sewu Bapak Yuda, panjenengan kagungan potensi priyayi ingkang adiluhung asmanipun Pak Eko Bilawa. Tepuk tangan. Luar biasa menghidupkan Ponorogo ning Bekasi lho Mas. Wayangan ben taun nganti iki wis ping 14. Wow, aku seko 14 wis telu aku. Wis telu. Kowe piro? Alhamdulillah pisan. Kandhane ya. Iki kan berarti ki nek ki carane Gareng Pacitan iki numani tenan ya sesuk diundang meleh. Muga-muga Gusti Kang Maha Agung paring ijabah dening aku kelawan awakmu sok ben taun ngarep ya diundang rene. Iya, Mas. Kang Baken kula dalah panjenengan dulur kula Ponorogo, dulur kula Pacitan, dulur kula Jawa Tengah nyawiji dados setunggal wonten Padepokan Suruh Kubeng. Mugi-mugi sedaya pinaringan rejeki ingkang barokah. Amin. Muga-muga pinaringan panjang yuswa. Amin. Muga-muga penak ning golek sandang pangan. Amin. Kuncine siji. Apa Mas Gareng? Aja nganti nglalekne utah darahe dhewe-dhewe. Nah, sing eling. Nek iso yo nek duwe ning desa lagi ana acara desa, iso melu urun-urun nek pas lagi keluwian. Ora gururun-urun. Beliau Bapak Eko Sumarata Reokan teko rono. Datang. Siman campur sarina dulur kene garuduk ning Ponorogo. Teko kabeh mrono. Ming mangan tok. Ya kaya awake dhewe iki
toh. Iya, Mas. Paling boten najan aku lagi sepisan. Muga-muga sepisan kanggo sak lawase sedulur kula sing wonten Laladan Bekasi mriki sedaya manunggal rasa, manunggal tresna, teges ngerti ing budaya, ngerti ing ilmu, kebak ing pendidikan. Jas. Ngene kuwi. Tenang. Iki yo carane Rama ngukupi ora mung wong Ponorogo, lha iki sedulur Yojo, Mas Yusuf Ansor sak rombongan Ansor Laras diboyong ning kene yo ora mung pisan iki pun men pinten Mas Yusuf? Ping pinten Mas jeneng kateng mriki? Kula. Nggih. Sowan kene Rama meniki. Gua udah 3 kali di sini. Oh, gue bilangnya pakai gue karena di Jakarta ya. Berarti wis padha karo jenenge manggone ana dina. Enek esuk, enek awan, enek wengi. Esuk awan bengi karo wengi. Jalma kang tinitah menika ngendikane Rama Eka Bilawa kiblate papat lho. Ana kidul, ana lor, ana etan, ana kulon. UTK. Omong matane ngono. Kok ya kidul. Tadi kidul wis, Mas. Terus lor. Eler, lor. Basa nasionale utara. Utara urip hanyalah sementara. Jalma kang tinitah bondo donya paribasane dangkol. Nyang jero kuburan ora bakal digawa. Mula kados beliau Rama Eka Bilawa ngoten iki ora beda-beda. Sing cilik ya dirangkul, sing gedhe ya dirangkul. Masyarakat kabeh digawe seneng kados dalu menika. Tepuk tangan kagem Pak Eka Bilawa. Luar biasa Rama. Luar biasa. Lagi mau lagi carane ngajeng-ngajengan kan? Kidel karo eler. Lah etan. Bosone adalah timur. Timur ya. Tegese setiti neng duwe umur. Setiti ning duwe umur. Disetitekne umure sithik awake dhewe duwe kualitas alhamdulillah kados beliau Mas Yusuf Ansor. Isik cilik wae wis duwe potensi. Wis prigel. Cukat trenggil. Tereng. Trengginas trampil pun ngasta dalang ngalah-ngalahne wong sarjana betul ngono wong bakat jenenge timur disetitekne ning duwe umur aja diumbar-umbarne kados Pak Eko lho nuwun sewu lho jaman biyen ning Sugihan sapa sing ora ngerti Pak Eko Bilawa bareng mletik klono ning prajuritan kula alun-alun sapa sing ora nyawang Pak Eko Bilawa aku cetok neh numpak bis omahmu ngendi? Enek Surabaya kono, enek Pulau Gadung. Sapa sing ora ngerti Pak Eko? Bablas teng mriki teng Bekasi. Sinten sing ora boten pirsa beliau Bapak Eko Bilawa. Luar biasa wes. Serawunge Jembar. Lho, Jembar nuwun sewu lho. Pak Eko riyen niku teng tenggene Pulau Ponorogo. Esuk ngene. Neng gone Tambak Bayan ngene. Neng gone Madiun ngene. Sakniki alhamdulillah Mbak Elisa empun ngeten. Ki maksudnya? Hah? Maksudnya apa? Wis gawe galon. Wah ya ora. Oh, penjerane ki piyae sing lurus ya. Pak Eko tuh pesayang sembahyang ta? Oh, sembahyang. Sembahyang kusuk ta ya? Kusun. Ngapunten Pak Eko nggih. Wah, kula wau nggih. Sing ndongake wong sakmene lho Rama lho. Saestu kula niku wau dawuhe Pak Eko nggih. Urung ngantek sore wau iki jam 4 aku wis teko kene. Wis teko to, Mas. Wayah adzan asar krungu nek masjid Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kowe dulur-dulur kabeh Bekasi do geruduk ngono. Delok pasar malam. Oh, tak kira lho. Kaya nggih wong niku sedaya ndedonga marang Gusti eling sing gawe urip manut napa ingkang dados ajarananipun piyambak-piyambak. Nah, manut kiblate mau wis tekan wetan. Terus kulon tegese barat. Barokah ingkang kathah damel sangu dateng akhirat. Jas, nemeleti tenan. Kabeh yo nggo sangu, ana kesempatan
urip saiki iki nggo sangu sesuk ning akhirat. Kula sangka kuwi ngendikane Pak Eko Bilawa, jroning wong syukur bakal pikantuk nikmat, jroning wong sing kufur bakal pikantuk adab sing luwih gedhe. Mula dikerepne syukur, dikerepne sedekah karo dulur kanan lan kiri. Nyatane yo pirang-pirang. Nyatane yo bener kok. Anu pamundutan niki wau diaturke. Lah iki lho ngene iki angel nek antara ngajeng karo mburi ngono mah angel. Ning ora apa-apa Mas Yusuf. Ning nuwun sewu kula ke nyambut damel teng Ponorogo wit taun rikala taun 2009. Kula ngerti petingan utawa kelangenane dulur-dulur Ponorogo. Apa Mas? Alah serampat Mas. Serampat. Saderenge Pak Eko Bilawa minggah dateng pepanggungan. Nggih nyuwun serampat kon kanca-kanca Ansar Laras. Coba. Yuk. Yang mau yang gitu tuh. Ya coba, yuk. Aduh gayanya kok bahasa Indonesia. Mas Yusuf. Gimana? Kok jenenge sedulur Ponorogo niku nuwun sewu lho. Jenenge serampat niku mboten namung reokan. Nggih. Mboten namung gajah-gajahan. Mboten namung tenggene niku napa niku? Di unta-untonan. Oh ya. Mesti kabeh nganggo irama serampat. Oke. Karemenan kok ya Mas. Ya langenan. Kelangenan. Coba, yuk serampat toh. Ayo. Joget iki lho Mas. Iya, iki cara Jawa Timur. Cara Jawa Timur. Aku joget cara saisoku ya. aman wis aman ning kono tak tinggal balik lek muli awas kowe. Oh ya. Wes.
gangsel nek iki. Ya. Lah wis aman nek ini. Wis aman aman. Wis gak dikemuli kuwi. Kok kacane wis diledek kok malah dikemuli. Wong ya Nur sewu lho Pak niki nggih sebatas kelangenan dulur Ponorogo. Iya. Kula kaya jenenge joget serampat kadang kala niku polahe pun kula cocokne kalih ganungan utawi reok Ponorogo. Sing ngeten tenggene niki tak deluntung niku bonsari serekan. Oh, bonsari serekan. Nggih, kula kok tak ngeten iki nggih ganong niku. Kula kolaborasi nyambut damel nggih gawe serampat gedemen dulur-dulur Ponorogo. Jas tepuk tangan dulur-dulur Ponorogo pancen. Kula diarani jenenge Ponorogo hebat. Ponorogo hebat. Ben bengi wayangan kuwi duwite tetep mengalir. Ono terus lho, Mas. Enek terus awakmu lho saiki sesasi pirang job nek Waduh, aku seminggu ping 4 aku ning. Nah. Wis kaya wong ngombe pil kabeh lho. Makane. Kaya dulur cewek karo dulur. Nggih, pokoke sambung rapet nggih. Menika jawab monggo Mas. Ayo nembang bersama-sama. Niki. Nggih. Wonten pamundutan napa? Tadi ada dadi ati. Dadi ati, ya. Nah, sabare niku monggo ngaturi panjenengane Abah Eko Bilowo. Oke. Paring dawuh. Iya. Ya. Panjenengane iki ngrukunke kok, Mas. Heeh, acarane pokoke sing penting Bapak beliau Pak Eko Bilowo minggah. Menika nuansane tayub. Oh iya. Oh, pokoknya dulur-dulur Ponorogo sing tenggene Bekasi niku wis kangen karo gagrak tayub. Oh, nggih. Mangke seneng-seneng bebarengan joget-joget bebarengan mangke. Nah, nek ngene iki karepu nek ngene iki ra cetha lan terwaca ngono lho, Mas. Betul. Sampeyan iki sing wis paham sartane wis kulino ladi karo para warga masyarakat Ponorogo iki dadi ibarate ning kene iki ya kaya nek ning Ponorogo. Wah, nggih to kula mboten benten-bentene lho Mas Yusuf nuwun sewu. Teng Ponorogo niku mulai tenggene Sumarata jeduk pulung pucuk gunung nika. Kula niku kula padhane, Pak. Nggih, ming masalah setunggal ingkang mboten kula padhakne, Mas. Apaan? Taripe, Mas. Padha wae. Ayo nek kuwi ngukur jarake kok ya, Mas. Lah mboten nek ketok Pak Eko Bilowo dhewe oke aku ya Mas pinten 15. Ojo lho ra wel Rama kok. Iya. Panjenengane iki ya panjenengane Raja Sawer. Nggih betul. Mbok menawa lho iki ora kok. Nuwun sewu mboten kok ngicali raos pakurmatan kula dhumateng panjenengan Abah. Ning kok anu Mbak dibawani sik Mbak dadi. Mas Raja Sawer Mas nggih. Iya. Oke. Mbok menawa jenengan bawani riyen Mas. Oh nggih. Duan tengo tak goleke imbuh ya. Ya nggih. Raja Sawer nggih Mas Yusuf nggih. Guyon Pak, guyon Pak. Jan wis piyai laris suarane ya gak entek lho. Lah mboten kok ngene sampean entek gawe enak. Lek gak ning Ponorogo kok ya. Oh, nek Ponorogo ndi? Ngendi ya wingi kare dhewe ning ndi to, Mas? Turut dalan gawe. Mesti lho. Ansor laras ki mesti lho. Nek ngerti sinden sing cantik suarane apik. Ansor laras. Iki ning ngono kuwi, Mas. Mboten Mas to. Menungso ki nuwun sewu nek arep nuwun sewu melakukan hubungan iku ora kok saru lho. Mboten wong jenengan pun sepuh mawon pun pengalaman. Wis sinau pelajaran biologi. Menungso iki kudu ana sing jenenge akad nikah sike. Betul. Lagi dihalalkan menjalankan hubungan sing ngono kuwi. Lah nek kewan ke contone pitik jago rak mung karo celingkrik ngono kae. Dadi nek ana menungsa kok tanpa ana akad nikah kok terus ngono, berarti dhek kan kewan. Monggo terus ki, Mbak. Sah. Piye, Mas? Ora sida. Piye to? Ora sida. Aku ora seneng lho nek ra ditulis iki. Suwan Pak Eko. Wes kadung kagol lho tak. Suwan Pak Eko ngisin-ngisini. Ora usah omong-omong. Sapa sing isini-isini? Mboten pindho tok Mas kula. Iya. Coba Mas
didueti Mas. Aku lek kon bawa kene iku mesti bawane ilang kabeh. Wong kono S3 kene es teler kok. Kon bawa. Lah es teler no. Among ati pawe tane joget apik, suarane ya apik. Sae to Pak Bu? Oh, sae to? Sae napa sae? Pun mboten sapa, elek mawon mboten napa-napa. Wah, aku mak teratap aku. Lupa pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel ke Bareng Mas ben angel lho, bareng ki angel lho. piye meh dijajal ora Mas? Hati. Ojo disiki, ojo disiki. Ora kok ya. Ji, loro, Paling ora awake dhewe nyambekan dhisik. Ambekan. Jadi nganggo hitungan to. Ya. siji, loro, telu. Paling ora ngantek ngisen-ngisene ya dadi. Aku lho wis mengo lho Mas. Ya ya ya. Abang Alah. Piye sida bareng po arep disik-disikan? Roh lu. Loh. Iya to Mas, nek iki aku metu dhisik jeneng. Suwanten kula meniku medal rumiyin. Kula karepe medal sareng-sareng. Kalih panjenengan niku tetan ngaten. Sak aku golek liyane. Piye to Mas? Awakmu dhisik kok. Ya. Ora Bareng yo. Coba Ya. delok-delokan, delok-delokan. Ya, Iki matamu sebelah ngendi? Ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. Iki ke ya Allah. Angel aku ki. Yo nek kareng ngono kuwi to. Aku bengi iki diwatak-watakne sidat ya lagi bengi iki ya. Loh, rak wis bareng petang bengi iki to. Tetep mumet aku Mas. Jajal to, mata to. Bingung ra? Iki Lah kuwi ana mata kok mung siji. iya. Ya Allah, iki sing siji ku tumoto. Apa? Pendilan udun. Kok ya. Ya ji, ro, lu. Tan kena ati numbas arta. Oke, dawahke napa niki macange? Dadi ati. Oh, dados atos. Tadi itu yang. Oke. Iya. Oke, bola baik. Sing kaya ma
sampai selereng gitu. Ora dadi boyo. Soalnya iki kita posisi di depan. Betul. Gamelan di belakang. Nah, monitor depan itu kan nggak mesti bisa denger. Oke. Mbak, Mbak. Nggih. Sing ora mesti iso krungu ki ora kok monitore. Piye, Mas? Talingan nih. Talingan kula nggih, sik kurang nggih. Kok menawa perlu ogrok-ogrok. Iya, Mas, aku ki ngono kuwi sok bodek aku ki. Budek Kan jet lag ya seko nggon sepur, seko pesawat ngono dadi bodek aku. kok sepur rek pesawat dadi bodek. Lek bodek ke sing diombe marai mumet kuwi jenenge bodek. Bodrek. Bodrek. Bedo. Iki cadenger bodek. Bodek. Bodrek wis sing ditandur ning daleme Pak Eko Bilowo ning pinggiran ke jenenge bodrek. Enek bodrek bulan, enek bodrek anggrek. Aduh banget anggrek. Wis kleru. Kaya wonge srawunge adoh dadi ya mling sene ya adoh. Iya. Mangga. Yuk. sing. Ya, Mas kok njaluk tulung, Mas. Apa? Didhuwurke monitore. Oke, Mas. Saestu, Mas. Sing kali iki jangan tambahi. Tambah sithik wae. Mbak, nek ben cetha to, Mbak? Nggih. Jenengan le nyanyi karo digawa kuwi monitore. Lah iya, Mas. Engko tak golekne anu gendong entuk nang mburi. Heeh, ben ngene iki sisan ya. Iya, apa kanggo asisten aku nggawa kene. Tulung ya. Iya. Monitore kuwi digendong sak jensete ning kaya. Iya. Aku tak sing
harus kita sapa. Betul. Apalah kita tanpa penggemar. Betul. Penggemar Yusuf Ansor, WMC, PWKS. Napa malah niki paguyubane? Komplit nggih. Komplit. Nggih, saking Bepadi puni meleh, napa malah nggih? Wes, hah? Banyak banget. Putra Pandawa, wah saking oke pokoke iki semua paguyuban melu tumplek-blek wonten ning Padepokan Surugebeng. Nggih, sembah nuwun karo sama yang memantau di rumah juga terima kasih ribuan pemirsa. Betul, yang mugi-mugi ada panjenengan pinaringan seger waras, waras, barokah, kabeh akeh rezeki. Amin. Amin ya rabbal alamin. Iya. Nah, titiwan sini Mas. Oke, ngaturi penjenengane Abah Eko supaya paring dawuh. Oh iya. Nek panggungan. Tanpa mengurangi rasa hormat. Nek menurut penjenengan sing cocok kanggo karo penjenengane Abah Eko kuwi apa? Mas Kolonjono. Mas Gareng. Didangu Abah. Romo Eko ndampingi adik kula mawon, Mbak Dwi Utami. Oh, Mbak Dwi Utami. Ya Allah, Mas. Ya wis ora sida. Legah dhisik ya Nduk wong ayu ya. Aku tak karo Nduk Dwi dhisik. Mbak Dwi Utami ya Allah, tak tenang nggih. Nggih. Ngapunten derek langkung. Nah, kon rono kae arep dipacul. Nipun wonten pundi kok nggih. Nggih, pangapunten Pak Eko. Nggih, wah, jan nggih. Wah, jan tenan kok ya nggih. Nggih, Bu Dwi nggih. Wah, nggih sembah nuwun. Sembah nuwun Mbak nggih. Oh, ya Allah. Oh, nggih. Sembah nuwun. Oh, alah Bu lah. Nggih, Bu nggih, suwun nggih. Pundi? Wah, nggih monggo Ibu. Monggo. Nggih, Pak. Mas, monggo. Nggih, Pak. Monggo. Sepindah Ya, Mbak saja yang naik panggung. Sekedap. Nek jagongan merasa nganggo mic lek. Mboten. Aku arep nampa ngendikane abahe kula ya. Nggih, siap. Nggih, Pak. Aturaken dirga yuswa kangge Mas Yusuf. Walah napa? Dalu menika Mas Yusuf Ambalwarsa. Wah. Matur nuwun. Janipun sampun kala wingi tanggal 7 menika apa? Ora apa-apa, ditanggalno saiki. Wah, mboten apa-apa. Menika Mas Yusuf wonten mriki wonten Bapak Kolonel Urip ugi dalang ugi. Oh, nggih. Menika priyantunipun iku dalang kondang juga. Oh, nggih. Sembah nuwun, Pak. Iya. Nggih, Mas Yusuf, wau kula matur sekedhik mawon. Nggih. Babagan masalah sinden menika kedah ngugemi bab 3. Nggih. Tresna marang nyawa, tresna marang raga, tresna marang swara. Ategesipun tresna Mas Yusuf wau kula matur sekedhik mawon. Nggih. Babagan masalah sinden menika kedah ngugemi bab 3. Nggih. Tresna marang nyawa, tresna marang raga, tresna marang swara. Ategesipun tresna marang nyawa menika ugemane sinden menika kedah dijaga kesehatanipun. Nggih. Tresna marang raga menika senajan panjenengan gonal ganel tapi aja pisan-pisan gelem didimek marang sing mbeksa. Kudu jenengan tresna marang raga. Nggih. Tresna marang swara jaman nalika semanten sinden menika nyekar ngangge japa mantra. Dadi sinden riyen madhep mrika nggih, madhep keteng wayang muji donga muga-muga sing duwe hajat lan penonton menika kinabul panjangkanipun. Oh nggih. Ning rejeng jaman para gento-gento iki sing ngrusak sinden. Sinten, Mbah? Nun? Kados ta sinten? Gareng. Jadi kita harus menghargai sinden. Yoga niku dari kata wiyoga. Jadi mboten enten yoga menika ngadeg mboten wonten. Sinaosa utange akeh, bojone WA terus. Nggih. Tetep hangening kan cipta ngangge yoga niku. Nggih, Pak. Mila ngaten para dulur ingkang sami mirsani, awake dhewe kudu menghormati para yoga, para sinden. Nggih. Nggih. Dadi aja terus dumeh sinden seolah-olah sinden itu gampang dijawil, gampang dijak, gampang di apa mboten. Dadi sinden menika wau tresna marang nyawa, tresna marang raga, tresna marang swara. Nek tembange gubuk asmara, aja nyalahno gento. Nah, mergone sindene dhewe. Saya apresiasi kalih Mbak Elisa. Mbak Elisa itu orang mana? Sulawesi. Mbak Elisa, saya sama Pak Tugio itu 2 bulan sekali
ke Morowali, ke Kolaka, ya. Saya itu di sana nyari batu, Pak Tugio mandornya, saya yang mecah batu tak wadai plastik, tunggah keteng truk, lebokke ning kapal sehingga iso wayangan. Menika beliau Pak Tugio Wiratmojo. Luar biasa nggih. Nggih. Kaping kalihipun Mas Yusuf, Padepokan Surukubeng menika kula mendhet nami saking Ponorogo. Nggih menika nalika semanten saderengipun nami Ponorogo menika wonten enten naminipun Wengker. Lah menika Demang Kutusurya Ngalam pujangga saka Majapahit menika medal saking Majapahit bablas wonten ing bumi Wengker ndamel padepokan. Nggih. Tapi lan kula niku mboten mung teng wayang mawon, alhamdulillah pun ping 18 Pak. Luar biasa. 14 wayangan. Jadi ora mung ngomong tok, ora mung nguliai wong tok, tapi aku nyatakno nanggap wayang tenanan. Luar biasa. Sinaosa kula menika kadang-kadang nek wangsul kampung diseneni kalih tangga, kalih bapak, wabil khusus sing nyeneni kula niku bojo kula. Niku saestu bojo kula menika Ibu Eli Purwaningsih. Monggo jumeneng Bu Eli. Niku wanita yang luar biasa. Nggih. Kala-kala ya cemburu jare aku seneng karo sinden. Lho remen menika rak konotasinipun kathah to, Mbah. Wong tresna marang garwa menika mboten mung lamis sing samudana nanging ngangge ati. Jadi nek wis bojo wong lanang tresna bojomu, tresna anakmu insyaallah barokah. Kula senes sinten-sinten. Kula niku saking Ponorogo teng Jakarta mboten dhuwit 20.000 nderek Pak Rumanto. Kula dadi gembel teng Pulau Gadung, ngasong teng Pulau Gadung, ngojek teng Bekasi. Langsung kula bojo kalih tiyang Madiun teng Depok. Lah kula dibimbing Pak Tugio menika kula iso ndamel kados niki. Menika Pak Tugio. Luar biasa, luar biasa. Mugi-mugi kemawon sak bibaripun wayangan menika sengkala rubeda kalis ing sambi kala. Amin. Mbak Elisa bab saweran saniki kula pun dilarang kalih bojo tapi mungkin nonton Dono Paweweh dadi sing nyawer bojo kula lewat rekening. Jadi ora pantes. Mau Kang Garing kurang ajar ngerti aku saka desa ning kutha ning Surabaya. Aku dhisik tukang ngombe, Pak. Tapi ngombe dawet. Ya ancuk tenan lho. Glogok jaran sokor ora. Loh, ya aku wong Ponorogo Bloko Suto. Nggih, Pak. Ya ampun tenan. Tapi aku ya ora apa-apa. Lebih baik kita jelek dulu akhirnya jadi baik daripada baik terus jadi jelek. Ngeten nggih? Nggih. Mbak Elisa kira rabi-rabi rabine kapan iki? Saupama ketemu karo aku 10 tahun yang lalu, aku ki delondonge wong Ponorogo. Nek ora iso ngenekno Elisa, aku mulih kampung. Tapi aku ki saiki wis duwe bojo, bojo kula niku polisi, Pak. Jadi aku ya kapok duwe bojo poluan. Cukup sekali saja. Arep disengkan niku nggih. Nggih. Niku saestu. Niku Pak Yusuf. Sampeyan tak dongakno bojone poluan, Pak Yusuf. Aman. Waduh, Pak. Nak nesu ngeten, Pak apa aku ki polisi ora iso diapusi aku iki. Waduh. Iki nembe mawon mari Pak Yusuf kula niki. Oh, nggih. Lah terus mengke kula sak paguyuban nggih panjenengan nek ngaten ngumpul. Le curhat dadi iso. Nggih, monggo suka parisuka nanging dalu menika nggih ritualan. Nggih. Nek wayangan teng mriki judulipun ritualan ngalap berkah. Mugi-mugi kemawon sing duwe masalah enggal uwal saking masalahipun. Amin. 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 Sing duwe utang cepet lunas. Sing urung rabi ndak tak dongakno kaya Mbak Elisa ndang cepet. Amin. Goleke wong Ponorogo. Lah wong Ponorogo delondongmu diamput. Oh iya, Pak. Bojo kula Madiun, Pak. Ora gemen-gemen. Dadi aku nek bar nonton Campursari ngono delok. Oh, kowe bar nyawer, Pak. Lha piye maneh aku tukang ngono. Dadi niki lanu kali curhat sekedhik, Pak, guys, sedaya. Nggih, Pak Kong. Ora apa-apa, masalahnya saya ini darah seniman, Pak Yusuf. Nggih. Bapakku lurah, mbahku lurah, eyang kula menika pujangga, eyang dhuwure malih pujangga terus menika dumugi Demang Kutusurya Ngalam. Oh, nggih. Iki Bloko Suto, ngaku-ngaku. Nah, ora tenanan ngaku-ngaku. Jadi kula matur nuwun kados niku. Lah wonten mriki rawuh kanca kula sak perjuangan Gus
lali aku jenenge. Gus sinten? Gus Samsudin. Riyen kalih kula bola Pak niki dodol bakso saniki dadi pengacara kondang teng Bekasi. Tepuk tangan. Juga ketua silat PSHT Bekasi. Monggo nek jenengan duwe masalah matur mawon kalih Gus. Nggih. Wabil khusus urusan perceraian. Oh, nggih. Aduh, hati-hati. Iku dhisik, saiki wis umum. Kantore ning Grand Wisata. Matur nuwun Gus nggih. Gus Samsudin luar biasa panjenengan. Ngoten mawon dulur nak kesuwen ora penak, wau Pak Yusuf ngendika mbok menawa entuk tambahan. Kula nyuwun sinom Semarangan yang nyekar Mbak Elisa. Suarane sing sinom Semarangan nggih Mbak. Nggih. Nggih, teng mriki mawon padha karo ning Ponorogo jaman nalika semanten menika wonten namanya beksa. Dadi nak sinden pun mandap beto sampur kedah minggah. Lah saniki pun mandap nyuwun sinom Semarangan. Monggo mawon, nu aku reso nembang kok. Tapi nek sing bayar kan aku. Oh sembodo niku. Ora enek jagate wayangan iki jek kurang 3 sasi wis lunas ya kan. Saiki kapok duite entek ya kan. Nemu osar, remo. Sing ora gelem niku Pak Karyanto tok. Mboten isah wae kok. Mungkin tak hitung dhewe ning kono. Lah duite saking adik kula telas. Tak mlebu ning sanggar pamujan tak sedakep kados niku niki Mbah Pak Iko nggih hitungan dhewe ndang metu ana wis metu langsung metu mbah kula langsung ilang Pak iku lah nek sing wong gelem tirakat nggih ngoten nggih dulur nggih monggo Mbak napa Asmaradana nggih ben awake dhewe ditresnani marang Gusti nggih dulur mawon nggih mungkin nek dereng dahar nyuwun kalih panitia nek ora dikeki dahar amuken panitia nggih sini-sini monggo. Oh, nambekan sing dawa sa monitore tak untire rene. Penak lho aku nek ning kene ya cetha krungu. Nek bareng gamelan iku lho Mas. Nek ngene iki ya penak aku jek jejer romo ngono. Beres. Aku yo ora kalah to sa. Aku yo panggang Mbak Dwi Tami. Mbak Dwi Tami. Mbak Dwi ta. Tetep pasangan yang ideal. Lah ya kuwi cetha kandel iki Mas. Pasangan oh nggih Pak Gus terima kasih. Ya Allah, kula datang mriki kan nggih mboten nggih sembah nuwun berkah barokah mugi kathah rezeki panjang yuswa. Ngene iki lho saura dadak rekening-rekeningan. Wah, aku kesuwen ora ge apa. Nggih. Wis rekening. Kok wis cair? Lah awakmu rekening ya dadak suwi. Iya. Kok canggih? Mbok padakne pengacara, Bro. Kok langsung metu? Pengacara, Bro. Dadak. Iya. Udah kono kok ya. Aku tak karo munggah ya, Mas. Nggih, biar enak dilihat. Nggih. Aku ora mbok jak. Jak wis kono. Kowe golek entuk. Mah, ancane dadekne tuyul. Ngapunten lho Pak Eko nggih, sembah nuwun nggih. Tenan kok ya. Ini luar biasa. Ben bengi mayang, ben bengi nyinden suarane tetep full. Wah wi pandonganipun. Carane cara sinden kan kudu tirakat tenan, donga tenan kata Rama. Carane dongane sing apik-apik. Nek biyen madhep sana, sekarang madhep penonton ki sing didongakno masyarakat to, Mas. Nggih, amin-amin mugi kita nekan. Monggo.
sandang kelawan pangan kula Gus Samsudin niki dawahipun lelagon napa Gus? Napa? Gus Samsudin napa dawahipun? Nggih, pripun? Iki manut pelok ya. Nggih, monggo. Pelok dulu ya. Iki monggo. Tebak kangen dulu ya, nanti baru yang lain. Iki ditambahi siji ben regep. Apa? Iya, sapa. Ada wireless lagi kan? Ini juga ada Nawolo, Mbak. Nggih. Sugeng dalu Mas Dalang nyuwun lagunipun apa iki? Kali Gandeng Ati apa iki? Hah? Kali Gandeng Ati ini kenapa, Pak? Kali Gandeng Ati iki kangen ning ati. Oh, tulisnya kangen ning ati saking Pak Warman WMC. Sembah nuwun Pak Warman. Niki kula nyuwun dikancani to Mas. Monggo loro apa siji. Laras. Ayo. Nggih. Temenin sama Mbak Niken sama Mbak ini ya, Mbak Yoga. Mbak Yoga. Loro sisan. Telu sisan karo Mbak Anggi. Ya. Kersane Rejo. Ben jangkep Mas. Nggih. Saka cilik neng gede. Oh iya. Mangga. Mbak Anggi, Mbak Niken, Mbak Yoga aku ora urut. Oh iya. Cilik. Nah, cilik sedengan. Mangga. Iya. Tak buka ya sama
kasih. Jangan duduk dulu. Jangan duduk dulu. Ya, Mas Gareng. Ya, tadi ada ucapan selamat ulang tahun dari beliau Mbak Ira, yang ada di luar negeri. Ya. Oh, ya. Itu Mbak Elisa dibantu juga untuk lagu selamat ulang tahun buat Mas Yusuf Ansor. Ya, kasih kanca-kanca. Ada kiriman roti, ada kiriman kue dari Mbak Ira, surprise dari Mbak Ira yang ada di luar negeri. Oke. Kanggo Mas Yusuf. Jan aku ki jane ora kepenak apa-apa diparingi ngene iki ning ya ora apa-apa tak syukuri matur nuwun. Jadi izinkan sama Romo Eko. Oh, nggih matur nuwun. Sama-sama sedaya mawon memberikan berkah kepada Mas Yusuf Ansor yang sekarang menjambur yang ke-18 tahun. Semoga diberi kesuksesan. Aku selamanya. Mas Yusuf. Wah. Matur nuwun. Lho, kok dihop ki piye? Doa dulu. Oh, nggih. Apa pangajeng-ajengnya apa? Terima kasih, saya hanya mendoakan kepada yang sudah memberikan dan mensupport apapun, mbuh menika donga, mbuh menika hadiah, menika terima kasih. Saya sangat ya. Ngene lho rasane ditresnani lho. Ora usah dadak drodos barang. Matur nuwun jan. Ya. Kula ngelingi mbiyen kula tek urung dadi apa-apa, ya arep saniki kudu apa-apa ning menika matur nuwun wonten ingkang kemutan lan ndongake. Niki Mbak Ira saking dari luar negeri. Dari Hongkong ya? Orang ngendi luar negeri niki? Luar negeri ki ya anu ning Bandung ngono luar negeri. Bandung kok luar negeri. Lah ngendi lho sase bener luar negeri. Hongkong apa pudi? Dari Hongkong. Ya, Hongkong. Koyoke upamane Taiwan yo malah beneran. Kula matur nuwun kalih Mbak Ira dan sedaya pandemen ringgit purwa mbok menawi sing ndongake kalih kula donga. Ya, biasanya tiwul telo goreng. Oh ya. Ya, dikasihkan siapa Mas Yusuf? Kasihkan. Silakan Monggo. monggo. Oh, Bapak tercinta. Wajahnya apa? Wajahnya iki kok ya ora kepae. Disuapi. Oh, iya. Disuapin lho. Iya no. Sang ayah disuapin. Sang ayah, Sini manajer. dong, ya tak suapin. Ya ora gede-gede. Aja gede-gede. Ayo karo ngongko to ya men iso nggo mindoni kok ya. Kok ya iso umbal ae aku ya Kok tekan gongko ki lho. Ya tekan. Ya. Niki nggih saged didhare niki coklatnya. Matur. Saebleke. Saebleke tepuk tangan. Ya. Ya, baktinya anak pada orang tua. Terima kasih. Gleleng Mak anakmu dirayake wong Amin, amin. Amin nggih. Nggih. Derek Romo Eko lho iki. Iya. Mbok menawi wonten dawuh. Pak, monggo. Bismillah. Ngaturaken agunging matur nuwun dhumateng Romo Eko lan sedaya pandemen ringgit purwa, keluarga besar wonten ing Laladan Ponorogo. Wonten ing dalu punika sampun nderek ngregengaken paring donga pangestu kangge are kula. Doa yang terbaik ugi kagem panjenengan sedaya rahayu rahayu rahayu. Matur nuwun. Amin. Matur nuwun. Terima kasih. Lan ugi setunggal malih kula ngaturaken agunging matur nuwun dhateng Mbak Ira lan ugi Bapak Amin ingkang kala wingi sampun kirim daharan arupi tumpeng. Ngaturaken agunging matur nuwun Pak Amin menika salah satu penggagas utawi anggota Pandakyu. Pandakyu menika paguyuban Dalang Ki Yusuf Ansor. Ngoten matur suwun Romo Eko lan sedayanipun matur nuwun. Nggih.
Tepuk tangan. Pun kula tak mriko nggih. Mas, kula tak mriko kula. Nggih, terima kasih. Diduh nenten mriki. Nggih, nggih pun Mas Yusuf nggih, sembah nuwun. Sukses selalu buat Ki Yusuf Ansor. Matur nuwun nggih, matur nuwun, matur nuwun. Niki sinden-sinden jangan pulang dulu. Ini kita mau tayupan ini di sini. Oh ya, kita mau tayupan. Ya. Bapak-bapak tadi kita dari sore ya. Yang mau Bapak siapa? Makai kepareng ya kalau naik Romo atau gimana? Gimana Mas Kareng, dawuh? Pikantuk dawuh beliau Bapak Eko Bilowo menika panjenenganipun Bapak Yuda. Bapak Yuda. Nggih saking Laladan Ponorogo. Menika minggah dateng pepanggungan. Monggo di spot kanca-kanca tur. Monggo Bapak Yuda. Yang terhormat beliau Bapak Yuda, dipersilakan untuk naik ke atas sepeda. Dipersilakan monggo. Ngaturaken agenging panuwun dumateng Mbah Eko Bilowo, tokoh wonten ing Jabodetabek, ugi penggerak reok, ketua reok paguyuban reok se-Jabodetabek. Tepuk tangan untuk beliaunya. Beliau wonten ing Surupubeng menika Mas Gareng. Ije Pak Yuda. Niki rumangsa kula iki ora ning Jakarta. Iki kaya ning Ponorogo. Nah, niki dek wau dalu niku tesih Jakarta teng Ponorogo. Lah kok saniki pun dugi Jakarta. Padahal beceng dalu ki teng Ponorogo malih. Laras. Niki aja-aja kok niki kembar. Ngoten. Mancala Putra, Mancali Putri. Nggih, Mbak Elisa, niki natos main teng pucuk gunung ngebel. Betul. Wademen Mbah Eko. Wademen teng pucuk gunung. Yantun kalih menika sampun kondang kawentar wonten ing tlatah Ponorogo. Pramila wonten ing dalu punika saged atur palipur wonten ing Surukubeng menika sangat luar biasa. Tepuk tangan untuk kita semuanya. Monggo salajengipun katur dumateng panjenenganipun Rama Eko Bilowo ugi sagotra kala wangsa paguyuban warga Ponorogo laken beksan. Nggih. Lah niki balik ning Ponorogo melih. Monggo katuran jumeneng dipun sumeca. Nggih, monggo. Duduk. Monggo Pak Jarot. Monggo sedaya mawon Mas Jarot. Menika sedulur gesing Pomahan, Pak. Menika nggih MC kondang. Nggih. Menika saking Laladan Pulo manggonipun wonten ing desa Pomahan. Leres. Menika gesing Sedaya nglestantunaken budaya wonten ing Ponorogo wonten Jakarta. Nglestantunaken budaya campur sari ugi karawitan. Monggo Mas Jarot sinten ingkang katuran tindak pepanggungan. Nggih. Mbah Jarwo. Nggih, Pak Jarwo, Pak Jarwo, beliau Pak Jarwo. Monggo. Pak Haji Jarwo. Nggih, monggo. Menika ugi putra Ponorogo ingkang manggen. Monggo Bapak Wahyudi, Mas Wahyudi. Siman Ponorogo. Sedulur karo TNI Polri katuran jumeneng. Ugi beliau Bapak Wahyudi kepareng ugi minggah dateng Sasana Budaya. Monggo beliau Bapak
Pak Siswar. Monggo katuran jumeneng. Nggih, beliau atur kinurmatan dumateng para kanca sedaya. Monggo bae kok. Pak Suhar. Lah niki dulur lanang. Pak Haji Suhar, monggo. Pak Jarwo, Pak Haji Jarwo, Pak Haji Suhar, monggo. Patris. Monggo Patris. Patris ugi monggo. Patris katuran. Patris Benjo. Monggo Patris Benjo. Leres nggih Pak nggih. Patris monggo. Monggo ingkang ageng busana lurik minggah dhateng sasana budaya. Monggo Patris Benjo monggo. Monggo monggo Pak. Sareng-sareng kersanipun saged gempal, saged nyawiji antawisipun Jogja kelawan Ponorogo nyambut bawang wonten ing Padepokan Surugubeng. Mugi mewakili Wonogiri Pak Agus Setyoko. Yang dari Wonogiri dipersilahkan monggo. Salajengipun katur dumateng sesepuh Rama Eko Bilowo katuran jumeneng. Menika padha kadang sedulur sawonten ing Jabodetabek apa seniman Winesepuh Podang Kuning. Podang Kuning nggih. Tayupaken nggih. Tipun tayupaken. Nggih Pak Yuda, nuwun sewu awit teng Jakarta kalih teng Ponorogo kersanipun boten ical adatipun. Mbok menawi menika Bapak mriko niku 3, mriki 3. Pinangka Widyawati menika wonten sisih mriko kalih sisih mriki. Makaten nggih, kersanipun boten ical adat ketimuranipun Jawi tengahipun Ponorogo hebatipun. Monggo Pak Yuda. Monggo Pak Jarot. Niki maju adu arep kaya wong pulung ngene lho Kang Jarot. Kaya ngeten. Piye Mas iki Mas? 1 2 3 1 2 3 ngoten. Nggih. Bagian Mas. Nggih, pun ngoten. Nah, niki sedaya ngoten nggih. Ya, betul ngoten mawon. Nggih. Pak Jarot tengah, Pak Jarot tengah. Ya, siap. Monggo. Nah. Monggo, Cok. Niki wonten Podang Kuning. Monggo. Ugi pemberitahuan dulu Mas, tolong. Pemberitahuan Mas Yusuf. Ada pemberitahuan mobil plat AB 1779YW mohon untuk digeser. Perhatian, yang punya mobil plat AB 1779YW tolong untuk digeser. Mas, nggih. Kaya kowe engko metu kowe engko. Kulino. Oke, ngene kita Mas. Ya mudeng to ya aku. Dongno to aku ki. Nah, kula ki ajeng geret kan mboten penak kok ya. Mosok aku ki nontoni wong wedok tak ngene iki. Nah, ngeten lho, ngeten. Monggo. Ayo Mbak Via, wingi Via bar tayupan meneh. Mbak Dwi Utami jangan lupa ya, nanti boleh ikut naik loh Mbak Dwi. Mbak Dwi sama saya, Mbak Dwi kan saya sama garengnya ya. Saya kan belum punya gandengan. Iya, Mbak Dwi ini kurang kaya kalau Mbak Dwi nggak ikut joget nanti. Monggo tayu pengen. Ansor Laras sumangga lu magang karya. Enggak. Podang Kuning. Oh iya. Mangga Mbak. Iya, dari situ ya. Esok awan ning omah wis ora krasan. Mangga. Kaluyuran anggone sing sayang. So
Kaya bakul TikTok. Alhamdulillah barokah. Pripun Romo, alhamdulillah. Wis tenan. Nggih. Tambah setunggal. Siap. Setunggal malih. Oke. Iya. Oke. Ini dari PO Narendra. PO Narendra sembah Pak Margo Tangerang. Nggih, Pak Yuda, terima kasih rawuhipun. Nggih. Tambah setunggal Mas Kijing Miring. Oh, nggih. Nah, ya isih kliwatan loro.
Lah. Kayak wis men, kayak ora sopan nek arep loro kok ya. Nek arep ngakon piye sepo ora sopan. Isih kliwatan loro kok ya di sisane ya Mbak El ya. Ada kecimire nggih. Bapak sinten ingkang badhe beksa Romo? Pak sinten? Ingkang badhe beksa? Izin miring, monggo pisan melih. Atau perwakilan dari para warga mriki nggih. Ya, nanti gabung aja. Heeh. Monggo sindennya siapa? Maju lagi. Nggih. Monggo, ya sing urung kalau. Mbak Yu, iki kalau Mbak sing 1 2 yang satunya kan belum. Sewenang Mas Yusuf aku enggak. Oh iya, ketoke kok ya. Mas Yusuf. Ngoten Mas Yusuf, paring dawuh Mas Yusuf. Nika sing kali ditambah sindennya. Oh nggih. Nggih. Kula kan anu sinden ya. Nggih. Iya. Ayo Mbak. Mbak anu bae. Mbak sapa? Mbak Tia no mari main. Oh iya. Mbak Tia monggo. Nggih. Nggih. Panjenengan kalian Mbak Via. Oh iya. Mbak Via kali panjenengan monggo. Mbak Via jumeneng lagi. Nggih Mbak Via ki sindeno brokan tayub. Oh iya. Kandhani kok nggih. Sedulur Ponorogo niku tayub karmenane ya Mas. Pokoke iringane apa wae ya Nduk ya. Sing baku niku di resapi maknane. Mergo tayub ki ditata bene guyub. Alasmen apapun yang penting kita bisa guyub, bisa joget, nyawiji budaya. Ya gitu ya? Ya iyalah. Oke baik. Kijing miring. Ya. Monggo. Izin miring. Bapak ingkang badhe beksa monggo dipersilakan dari Pepadi atau dari warga Riok monggo perwakilan setunggal-setunggal monggo. Nggih, monggo. Gondes iki wani munggah apa ora? Ado-ado teko kene. Ayo Des. Ya. Gondes teko kene. Gondes iki singkatan Gondrong Desa ngono kan. Jaman biyen. Ya bener iki omah yo nggonku kono Mas. Oh iya. Nggih, monggo Mas niki wonten. Nggih. Kijing miring. Monggo ingkang badhe beksa tindak. Ya. Nuwun sewu. Mbahku ya Allah jenengan nuwun sewu. Bapak paring asma sinten? Kuntet. Pak Kuntet. Iki setelane percil biyen nggih. Ngagem wakin saya mboten. Iya setelane percil biyen. Pak Kuntet menika asli saking Madiun. Wah, kota gadis iki wah. Madiun nggih. Jenengan niki teng mriku kan sering mireng Abah Kirun. Berarti niki mesti lek menggur kijing miring mawon pun hafal. Moga ya diangkat jenengan apa Ali Mbak Elisa?
ben Mbak Esa. Oh, Mbak Esa mawon. Jenengan tetep joget nggih kok nggih. Tetep joget cara Mediunan. Biasanya angget lali-lali langsung tumbas. Nah, ngoten to? Nggih, lek Mediun ngoten niku. Tumbas apa? Tegese tumbas gending. Oh, lali-lali nyekel gruwel langsung tumbas. Ya gitu ya? Oh, nggih. Ngoten nggih Mbak Kunrek nggih. Kok mesti banyol kok mesti kok ya. Nggih, monggo. Timun sikarane ayo bangun ayo mas kicik tina sasa jumpa banyu jaga reka sandus dutelunyu jimpene kumat wis amor sinden ayu-ayu jimpene kok ya tetep kuat beto mriko Mbak nggih Mas Ansor Dalem pripun menika ayo ben tutuk lakone iki wis jam 1 punjul 1 nggih dawuh ben imbang nggih dawuh nek sinden-sinden arep medun ku ya mboko 1 ora terus breng kabeh ngono nggih terus aku kancane sapa iya sampean dugi gara-gara mboten Mas kula namung dawuh jenengan kali Mbak Elisa mawon pun kula manut Mbak Elisa maksudnya nggih maksudnya nggih kula namung derek niki oh nggih ngaku sing job yo kene kok matur nuwun iya diteruske mengko nek gara-gara Mas oh ya ki anu nduk apa ana WA saka ngendikane saka penggemar Ki Yusuf Ansor oh ya nyuwun kentunan Al-Fatihah kagem ingkang Rama pendhaipun Bapak Muhadi Sukamto almarhum oh iya wis 2 tahun saben bengi nyetel wayang Mas Yusuf nganti ketiduran beliau meninggal seminggu yang lalu oh ndane almarhum Pak Muhadi ya kuwi bapak saka Mas Rosid Muhammad oh ya nang YouTube ya maiki mau ya mula ya ayo dititipi Al-Fatihah nduk muga pinaringan papan ingkang minulya ana ngarsane Gusti ya mak ya khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Sena Nugroho wae laruhi para pundhen dalang saknuswantara wae laruhi Bapak Muhadi Sukamto Al-Fatihah